Kudune lho nek dipitung miturut umur. Sampeyan ora ngajeni karo Bagong niku kudune sampeyan pun kuwalat. Merga sampeyan niku sak buyut kula, sampeyan niku sak putu kula. Penake ngono kok aku tak golek rokok. Ameng padune kowe wedi kok ora sumpah rokok kuntekna. Wingi bar entuk rong slap saka sponsor kae. Bal blas ora awer-awer kancane ra ditoleh. Dumeh wis entuk rong slap minggat. Jagat pangestu karo Wayah Bathara jagat. Koko Prabu Kresna. Kula wonten timbalan Yayi. Damel kejosetaning tias ingkang rayipun Puntadewa. Awit dereng ngantos purna nggen kula nampi dawuh sabda pangandika saking Bapa Nembandurna. Teka sakmangke menika kula nampi sawanipun Panakawan Bagong kalian Nala Garing kamangka sawanipun tanpa tinimbalan Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan. Awana dikaya ngapa? Menika abdinipun para Pandhawa. Bagong kalian Garing menika kathah labanipun lho. Kalian pun para Pandhawa menika kathah labanipun. Lan para Pandhawa menika kathah nggadahi utang budi dhateng pun Kakang Semar saat majanipun. Pramila sawanipun ponakan kekalih menika kadangu. Mbok menawi wonten wigatos saking diri pribadinipun Bagong utawi Nala Garing piyambak utawi malah kepara pun dawuhi utawi pun utus dening Kakang Semar kinaryasanipun para Pandhawa. Mekaten Koko Prabu kula aturi mrayogaken lenggah paduka sampun boten kirang sekeca. Ora mengko dhisik Panakawan Bagong sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwih padha kanthi prayoga lan arah harja slamet sowanmu Panakawan Bagong. Nonamit pasang kaliman tabe tinebena ngiladuni dumawahing tawang-tawang. Lenepatno ing tolak manuk. Apa Bagong? Manuk. Manuke sapa? Lho. Kok manuk sapa prita? Ukarane iki lho. Tulak manuk. Oh senes manuk. Dudu. Oh nggih. Linepatno ing tulak manuk sinuwun. Sedaya pataturipun kang abdipun Panakawan Bagong diagung pangaksami mboten langkung. Paduka Gusti kula ing Ngamarta inggih Ndara Puntadewa inggih sinuwun Prabu Drubreksa. Nimbali dhateng Andango dhateng rawuhipun utawi sawanipun inggih praptanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong. Sawan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala tedhakipun ingkang abdipun Bagong wonten negari Ngamarta. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Gusti kula Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa. Ya jangkep ukaramu lan tata kramamu Yai non sendika inggih. Ngatur bekti ngarsaning sun pangestuning sun wae tampanana dahat kalingga murti anu murda. Prayogakna sowanmu Bagong sampun boten kirang prayoga sinuwun. Nala Garing padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Yai non inggih. Sampun prayogi lan pinayunganing kawidataning sambi kala sowanipun ingkang abdi pun Nala Garing sinuwun. Namung saderengipun punten dalem sewu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Gusti kula ing Ngamarta sinuwun Prabu Panji Gelung. Siapa? Kok Panji Gelung iki wayang ya, Reng? Ora ketrapruk. Ketoprak. Oh iya. Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget kula pundi sinuwun. Bagong. Non. Kena ngapa sing sowan ana ngarep dudu kok Nala Garing nanging malah sira. Monggo Garing kuwi luwih tuwa mbangane Bagong. Kula gelem ora gelem iso ora iso kula sing enten ngarep. Kula sing diutus kalih bapak, kula sing matur ngersanipun ingkang kawugan ingkang kula sowani nggih menika pun sinuwun Prabu Puntadewa. Merga napa? Gareng niku nek kon matur malah ming klera-kleru omongane. Wong niki wingi santen bar gejala bisu Gejala bisu. Ngastu niku omong klera-kleru sasar susur. Doreng mbok presake engko gek gejala bisu.
Kejawi saking mriku. Gareng niku nyawang mawon rak mboten mesra to. Wong mripate kira nyekel apa-apa ora bener, nabuh ya ora jegos. Wong tangane tekle, mripate kira, sikile becik. Apa sing arep dikalapke saka gareng? Ora wurungan mengke nek matur enten ngarep gareng sing matur sane paduka malah ming mirang-mirangke. Ngoten. Sia-sia kowe karo aku, Gong. Lho aku ki ngomong kanan sing nyatane kok, Rem. Anak kowe lara ati ya lara ati ya. Ndara Janaka kula lajeng wangsul mawon, Ndara. Mulya kowe urung wis dilunasi gek minggat to kono kowe. Anggepe apa ora? Anak mulih mulya. Wong bayaranmu sing nggawa aku kok. Ya wis ora sida mulih wae aku, Gong. Heeh. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Wo. Sinuwun Kresna. Oh nggih, sinuwun Kresna. Wilujeng sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Iya. Tak tampa Panakawan pangestuku tampanana. Nggih, sampun kula pundi. Panirake lho ora senengane ora. Panakawan Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Lho, pukulan rada. Duduk. Lho suarane persis kaya sinten sampean, Mbak? Aku Begawan Durna. Apa pangling karo aku Bagong? Wah, jan wis Begawan Durna to. Iya. Karang suwe ra tau pethuk. Brengose saya kandel saiki. Payu pinten wedhuse, Mbah? Kok wedhus apa to? Aku ki pendhita anggap tukang dodol wedhus ngono apa piye? Oh, nggih. Slamet sowanmu Panakawan. Wilujeng bekti kula kunjuk Penemban Durna. Iya. Pangestuku tampanana. Pun kula pundi? Gareng padha slamet sowanmu nala Gareng. Pamujinipun Penemban Durna menika. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Penemban. Ya, nala Gareng tak tampa. Oh, pangestuku tampanana. Wis sampun sangat kula pundi Penemban. Bagong. Padha slamet sowanmu Panakawan. Ndara Werkudara nggih wajan. Ajeg gedhe wae suarane ora. Nek swara kula niku nek sore gedhe nek esuk cilik. Apane? Suara kula niku lho, kula niku nek ten omah niku rekane garang kula mengidolakan sampeyan to, Den. Iya. Suara kula gawe gedhe. Omongan karo bojo kula, wah. Mbak saya kok, wah. Saya cilik terus ilang. Kangelan goleki. Bekti kula konjuk Ndara Werkudara. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nggih. Sampun sanget kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula, Ndara. Iya. Niku kelinci kek dibageke. Mau wis tak bageke. Nanging ya mung ora kapireng dening sapa wae. Iya to Nala Gareng. Nggih. Lampun sak pejagong kalih sampeyan kok wau, Den. Iya. Nala Bagong sinten? Kula napa Gareng sing ajeng didangu kula napa Gareng kok Nala Bagong? Oh iya. Panakawan Bagong wonten dawuh. Apa wigatine dene sira sowan tanpa tinimbalan? Pun napa kula pun dikeparengake matur sinuwun? Iya Panakawan tak paringi kalodhangan matur sembah nuwun. Ngaturaken gunging panuwun namit samangke kula sampun pun paringi kalodhangan wekdal kula kinen matur sanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Lah punapi ingkang dados daharunanipun seniki enten tawon ngencoki weteng kula. Nah. Mbangane ngentep rak terus dadi saya gedhe wetengku kok. Nek wetengku saya gedhe saya ora ketok. Ngapunten saderenge. Kula sowan tanpa tinimbalan iki mboten kok teges kula lancang. Nanging bot-bote kula nyendikani lan bot-bote kula kepengin ngabekti kalih tiyang sepuhipun Bagong inggih menika Lurahe Semar. Bapakmu Semar nggih. Kena ngapa kowe matur mangkono? Manu Bapak Semar niku utusan kalih kula. Kula kadhawuhan supados sowan ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Lah napa wigatine Bapak dereng paring dawuh. Sing baku para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Mangkono Bagong nggih, para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Sinambi mundi wujudipun pusaka negari Ngamarta. Ingkang winastan wujudipun
Pustaka Jamus Myang Jamrut. Apa? Pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada. Pusaka Negaring Amarta kedah kaboyong dhateng ing Karang Kadempel sareng kaliyan Pandhawa gangsal rawuhipun dhateng Padukuhan Karang Kadempel. Lah napa sing dadi wigatine kula ora ngerti. Merga bapak ora bloko karo kula ning ketoke bapak wau pun bloko kalih Gareng. Mulane iki Gareng kula jak kula kanthi niki ben dheweke matur, wigatine apa kok bapak ngresake pengen para Pandhawa gangsal cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambimu diwujuding Pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada kajenge Gareng sing matur. Mau jare kowe wae sing matur. Merga jaremu Panakawan Gareng kuwi nyawang wae ora mesra. Merga paningale kira tangane ceka, sikile becik. Kok saiki tok kon matur aku arep mulih wae Gong mulih ya aku kowe lara ati karo Sinumpun Tadewa kowe meng lidasi nambung aturku kok kowe matur wigatine bapak apa aturna reng oh nggih kula kaparengaken matur nggih sinuwun iya nala Gareng matur nggih wau niku bapak paring dawuh bener Bagong sing diutus teng sowan teng ngersanipun para Pandhawa janjane kula niku ora dijak karo Bagong. Ning bot-bote kula niku nggo pangantep-antep. Bot-bote kajenge para Pandhawa niku pirsa apa sing dadi wigatine bapak kok ngersake kepengin para Pandhawa gangsal rawuh teng Padukuhan Karang Kadempel sinambi mundi wujudipun Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Menika bapak kepengin bangun kayangan. Bapakmu ya Kakang Semar arep bangun kayangan Nala Gareng. Nggih. Lan apa wigatine bapak utawi bapak Semar ajeng bangun kayangan kok Pandhawa gangsal sing disuwun rawuh sinambi mundi wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada wujuding pusaka menika badhe pun ginakaken serana murih rancak lan kasembadyaning sedanyipun bapak anggenipun badhe bangun kayangan mekaten nami ngendikanipun bapak lidah sinambung saking Panakawan Gareng. Walah ngarep bangun kayangan to Semar ki reng. Heeh. Mbok lakone mbok sing rada antep reng kowe kowe ora. Pengen nang kono keneng peyungan wis Semar bangun kayangan. Saiki ya iya nganti njudeng ndasku kowe. Ayo manut sing ngresake kok rawe iki. Nah, kudu sendika dawuh ora. Heeh. Nganti referensi buku 1001 malam tak buka. Hubungane apa kok rawe iki ora? Aku sangka bingungku. Wong Semar arep bangun kayangan to, Rek? Heeh. Nah niku, wah lah jebule bapak niku ajeng bangun kayangan. Kula bingung kok Semar ora kentekan material. Bangun kayangan kiyeng ning bangun dalan wah remuk. Iya Bagong. Nggih. Lah niku monggo wigatine bapak utusan kalih Bagong utusan kalih Gareng niku wigatine niku wau. Lah monggo pusaka ajeng diparingke kula matur nuwun wondene mboten diparingke alesan lan dasare napa kula nyuwun katerangan sing gumanthah. Wekdal kula kandharaken kersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Sumangga. Bagong wonten dawuh. Aku bingung. Bingung? Iya, bingung mikir manuk podang kuning napa? Dudu. Nanging aku bingung pusaka arep tak pasrahke kowe apa arep tak pasrahke Bapa Durna. Lho, Durna? Iya. Lho niki rawuh mriki wigatine napa? Negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Bisane Waluya Nirmala Temah Jati. Kalamunta tinumbalan wujuding pusaka. Negara Ngamarta ngengaran Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Bagong. Weh lah nggih. Ha kok ora pati nduga mana kula. Ning nuwun sewu lho, Den. Kepiye Bagong? Mboten napa-napa upamane mengke wujuding Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mboten diparingke teng kula mboten napa-napa. Sing penting Pandhawa gangsal kestu lan kersa rawuh teng Padukuhan Karang Kadempel. Merga sing dibutuhke niku Pandhawane sejatine dudu kok wujuding pusakane. Nek kula tesih sampeyan nanggep kula niki bature sampeyan. Nek kula tesih panjenengan nanggep minangka abdining para Pandhawa, sampeyan mandhahar atur kula. Kowe arep matur apa, Bagong? Mengke riyen. Sampeyan ugi para Pandhawa menika kedahipun mawas, kedahipun pirsa lan kedahipun tanggap. Kurawan niku pun pira mawon gawe cintrakaning para Pandhawa. Kurawan niku wiwit
wis ping pira mawon gawe sengsarane para Pandhawa. Wiwit para Pandhawa tesih kuncung ngantos sakmenika nganti gelung. Wiwit Pandhawa tesih lare nganti sakmenika gerang bongkang. Kurawan niku mboten kendhat damel karti sampe kok ajeng nyengsarake para Pandhawa. Lah kenang apa kok kula matur ngaten? Kula niku mung nyuwun dhateng ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Ya. Ngawur ora. Puntadewa kok Duryudana. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa kula suwun supados lena ing kaprayitnan. Kewalik, Kang. Kewalik. Supados mboten lena ing kaprayitnan. Oh, supados mboten lena ing kaprayitnan. Nuwun sewu lho niki niku amit nemu niki arepa gurune Pandhawa ning niki janjane wisa niki wisa niki. Sing wisa apane? Lho cangkeme niki. Niki wisa niki ngumbar wisa niki. Ngati-ati sampean. Pandhawa niku kagungan wujuding pusaka aran Kyai Kalimasada niku dados kekuatan dados cagak tuwake negara Ngamarta. Pandhawa 5 sak kawulane niku kekuatane dumunung wonten ing pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lah kok arep disilih karo wong iki. Arep disilih, arep diboyong teng negara Ngastina. Kamangka alesane nuwun sewu. Negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Nek miturutipun Bagong negara Ngastina Ketaman Pagebluk niku pun lumrah, pun wajar. Merga napa? Ngastina niku isine mung wong elek-elek. Ngastina niku isine mung wong-wong buangan. Gento kabeh sing teng negara Ngastina niku. Ngoten. Dadi nek umpama negara Ngastina niku Ketaman Pagebluk wis sak lumrahe, merga Gusti arep ngelengke karo kawula negara Ngastina ben supaya emut niku mun lumrah. Ana Ketaman Pagebluk kok malah arep disingkirke. Aku kudune ra dienggo evaluasi, nggo introspeksi diri ya, Reng. Heeh. Ngerti ra tegese evaluasi ki apa ngerti ora? Apa? Wah, sing ngomong ora ngerti ukarane artine apa. Introspeksi diri ki apa to? Introspeksi diri kuwi ya, Gang. Tak amangi. Introspeksi diri kuwi iso ngajeni marang wong tuane. Aku ngomongi ya mung kleru kowe kok. Introspeksi diri kok ngajeni karo wong tuane. Kuwi kewajiban ora introspeksi. Apa? Heeh. Ayo sari kaya. Niku pun sak lumrahe nek negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Sing ping pindhone kula ngrasa ganjel. Ganjel kula napa? Niki kok ajeng digawe tumbal. Ana pusaka kedaden sekenalin Dradegdaya, pusaka kadiwatan. Kula ngerti sejarahe Kalimasada, kula ngerti merga kula ngetutke Pandhawa wiwit cilik nganti sakmenika mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta kula ngerti. Kula niki wong tuwa wareg mangan gemalan jagat legiasi ning kanan. Niku pusaka pawitan niku pusaka nggo dasar negara, nggo dasar sewijine negara ana kawulane, ana nayakane, ana nalendrane. Kok arep nggo tumbal. Cobi mang gagas. Cobi mang petung kanthi pemikiran logis. Yuridiksi kurikulum-kurikulume kedah cetha. Ngapa kok dienggo tumbal? Lah niku rak malah bebayani nek umpama mengke kelakon sampean pasrahke teng niki. Truwelu niki. Amangke malah kacintrakan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa angel mijet wae ngranti banyu sinaring naregae cintrakane para Pandhawa. Sebab Pandhawa wis ora duwe dasar, Pandhawa wis ora duwe paugeran. Wekasan wong nek sing wis ora duwe dasar urip, ora duwe paugeran, ora duwe adeg-adeg urip, wong niku gampang disengsarake, wong niku gampang dicilakane. Iya, ora mung ya mikira. Mang Penggale, sorry kaya ngarang kula niku wis membara pidato kula. Iya, Bagong. Cobi Mang Penggale. Ngoten. Ya nek tenan negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Nek ora, engko gagane iki mung utusane Bathara Paya. Sapa, Reng? Sapa Bathara Paya sapa? Sing mangan bocah Sukerta, Bathara Kala. Kok Bathara Paya ora? Nek Bathara Paya terus kok lakone Murwa Paya ngono. Rak ya wagu ta Gong kowe. Gagak niki mung utusane Bathara Kala. Kula men iso apal kok kula karo gerak-gerike Durna niku. Durna niku mesti bersekutu pidak jempol kalih Gandala mayit. Ngoten, Reng? Heeh. Bathara Kinasih Durga. Kok Kinasih Durga ora? Kayangan Surdaya. Kayangan Surdaya niku mesti ora wurunga
Pustaka Kalimasada dijaluk saking pangwasipun para Pandhawa digawa Durna. Nah, nek Pandhawa pun lena merga Pandhawa ora ndek kekuatan, Bathara Kala turun teng negara Ngamarta mak celirit, mak jenggunggut. Pandhawa digaglak kok laup-laup wareg nganggo sega. Aniku napa sampean ajeng kelakon? Napa kelakon para Pandhawa kelangan uripe? Ming merga sampean kelepian, sampean lena lho sinuwun. Swaru kempal manyar-manyar duk neng ndungkul ana alas dadi wana. Bakang, apa Mbah? Lho. Kowe ora basa karo aku. Lho, ngobasa karo wong tukang ngapus niku mboten enten pedae. Ngoten. Kula ora basa karo sampean niku ora apa-apa. Arepa derajat kula kere, arepa sampean derajate pendhita nganggo kethu putih entuk kalungguhan pujangga ning negarane sampean. Ning kula niki luwih tuwa mbangane sampean lho, Mbah. Kudune lho nek dipitung miturut umur sampean ora ngajeni karo Bagong niku kudune sampean pun kuwalat merga sampean niku sak buyut kula sampean niku sak putu kula penake ngono kok aku tak golek rokok ameng padune kowe wedi kok ora sumpah rokok kunteknan wingi bar entuk rong slap saka sponsor kae blas ora awer-awer kancane ra ditoleh Dumah wis entuk rong slap minggat. Tenan iki entek tenan rokokku, Kang. Wis kono. Bakang, apa Mbah? Anu apa putuku durna piye? Oh, ngawu gawar-ngawur ucapmu. Ndruwili kaya grojokan terwete kaya bathak senembu pategalan. Ya ben, ngoten. Kula wani karo sampean niku dasar kula bener. Dasarmu apa? Mengke riyen, Mbah. Saiki dipetung. Ana negara Ngastina niku negara sing kuncara Jayang Bawana lho. Ning nuwun sewu, teng negara Ngastina niku enten Kurawa cacahe 100. Sata Kurawa. Mbako Kurawa. Sata Kurawa niku. Nek janjane nek negara Ngastina tanpa enten Kurawane. Negara Ngastina tanpa enten Kurawane niku tak kira negara Ngastina sengara iso ketaman pagebluk merga kawulane niku padha manekung manembah marang ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa. Wekasan Gusti paring ayam, paring tentrem, paring jenjem dak ngersanipun para kawula sak negara Ngastina. Nanging piye maneh gandeng negara Ngastina niku enten Kurawa. Kurawa niku watake nista, budine Candala angkara watake nista, budine Candala candalane nista angkara watake niku sing dadekke negara Ngastina ketaman pagebluk, Mbah. Sampeyan kudu iso nglejah lho nang kene iki. Bakang, nun. Oh, lah kok sembetengan aturmu kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe cubriya karo aku nek aku ki arep gawe sengkesarane para Pandhawa. Oh, ora bakal Bagong, ora bakal. Nuwun sewu, wong ora nek sing ngerti kok. Giri lusi jalmetan kena kinira, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti, Mbak. Sampeyan iso daki-daki omong kaya ngoten niku, sampeyan iso daki-daki omong nek negara Ngastina ketaman pagebluk. Lahire sampean ngomong ngoten ning batine sampean nyilih pusaka Ngamarta ming arep nggo gawe cintrakane Pandhawa. Niku iso uga kedaden lho, Mbah. Sampean niku tesih menungsa kedunungan ina lali salah hapes lan mati kaya kula. Betake kula kedunungan ngelih. Ngoten. Wah, Bagong. Pripun? Kowe aja wani karo Durna, bapakku kuwi guruku. Kuwi sesembahanku sing menehi ilmu karo Werkudara. Nuwun sewu, sampean niku dadi murid tak kira ya murid bento. Wah. Murid bento piye? Ana guru kaya ngene kok dipundi-pundi, ana guru kaya ngene kok diasihi. Diajeni lho ora. Napa tuman sampean ana guru medharke ilmu kok bojone jaran? Hah? Ana menungsa guru sing jare digugu lan ditiru kok karo jaran arep. Engko gagak sampean ya wedhus karo wedhus. Wah, aja ngawur. Lereno lemu ngoman-oman karo Durna bapakku. Yen kowe ora leren omong kaya ngono ning ngarepe Durna bapakku, aku sing tegel karo kowe. Mboten napa-napa sampean tegel kalih kula, Den. Ora apa-apa sampean tegel karo Bagong. Kula niki momong sampean wiwit cilik, wiwit tesih wujud bungkus.
Kula niku pun ngetutke sampean. Nganti sepriki kula momong sampean. Kula akeh lelabuhan karo sampean. Nggih sari kula omongke ora kok kula sambang ora kok kula umek niku mboten ning kasunyatane ngaten. Mboten apa-apa nek sampean ajeng tegel kalih wong tuwa kaya Bagong. Neng elinga den mangemot-emot. Sampean niku luwih enom bangane Bagong. Sampean niku mung sak putu kula mung sak buyute Bagong. Nek sampean tegel karo wong tuwa kaya Bagong, oh titenono den. Kuwalat nekani lho den. Aku ora wedi. Ora wedi ya wis. Wah, tak weden-wedeni ora sukses. Tak kirane terus, wah Bagong njaluk ngapura, terus sujud karo aku. Anggepmu apa sujud karo kowe? Iya ya. Kowe manut ta? Kowe manut karo Begawan Durna. Kowe takon bali, kowe bali ya. Kowe tak jaluk bali. Ora sandadak nyuwun ambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada Bagong. Weh, lah nuwun sewu. Lah kula niku wigatine kalih Sinuwun Puntadewa, Ratu Ngamarta sing kagungan pusaka sing ajeng kula silih niku Sinuwun Puntadewa, ora kok sampean. Nanging kowe wis ngias karo asmane Begawan Durna. Oh, mula gelem ora gelem kowe kudu bali. Kowe kudu bali. Matur ning bapakmu. Bapakmu ki mong wong loro saudon terus saurupan kok arep bangun kayangan sing goragat apa? Weh, lah piye to ki wah jan. Menungsa ora iso diterangke kanthi bener ora ngeten-ngeten sampean aja ngece lho kula biasane lara ati nek enten sing ngomong Semar wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat sing arep nggoragat apa nek arep bangun kaya biasane kula terus nesu terus ngajeng Siti Gung Siti Tanaya biasane ning saniki mboten merga kula ngrumangsani kula niki pun tuwa kula wis ora pareke nek muring-muring ning enggak ada apa kula ora trima sampean ngomong kaya ngoten niku dasar apa kula ora trima kula niku nggondheli pustaka Mbah ngoten pusaka Ngamarta niku ora pusaka baen-baen lho sampean aja waton iso nggunakake pusaka niku lho wong apik wong ora tau tumindak dosane ngasta wujude pusaka niku mbaten elek kedungsang-dungsang uripe. Kula wis tau soalé. Pas kula dipasrahi wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada, kula cekel teng tangan kula mbaten. Wah iki nek tak nggo ngapusi wong tak nggo nyulap godhong dadi dhuwit ngono piye ya. Kula mara-mara kula ketiban duren ndas kula yakin iku asli niku. Wong sing ora jujur pas nyekel pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada mawon kacintrakan uripe. Apa meneh sampean duwe niat ora prayoga? Sampean duwe niat elek karo Pandhawa arep gawe sengsarane para Pandhawa. Kesuwen menungso ora tatan lah kok ngoman-oman cangkeme ora kena diatur cangkeme ora kena ditata Durna kowe ngoman-oman Kakang Semar le arep bangun kayangan sencaki sing ora trimake Bungge mungsuhmu Werkudara mungsuhmu aku mergo kowe wis wani nglarak Durna bapakku Durna kae sesembahanku kae wong tuaku sing pendheng ilmu karo Werkudara lah kok kowe wani kaya ngono ning ngarepe Werkudara kajengipun Durna luput kedah kula adili kula mboten ajrih menawi kula kedah pun pejahi dening Kakang Mas Werkudara wah suduk kuku Pancanaka modar kowe Werkudara Werkudara sing sareh sing sareh nek Werkudara sia-sia karo sencaki pun Kakang sing ora nrimake ayo gage didukke sencaki diudhunke wah bungkek luput kajengipun Kakang Prabu sampun pun pambengi kula badhe pun pejahi dening pun Raden Werkudara cangkemmu Yohan wah
Wah, asik iki. Tak botoane. Den Ndara Werkudara. Bagong wi. Niku wau mboten mung nglarak. Begawan Durna ning wau keteng anu. Kula tekan mriki teng jaba pun omong-omongan kalih kula. Apa wi? Ndara Sencaki niku lho, Bagong. Neng jero enek Durna, engko nek ana kalodhangan padu aku tak maju tak larake sirahe. Wah, edan. Mboten Kakang Mas, mboten. Bagong mriku cangkeme ping tumbak cucukan. Weh, lah seksine wong semene mbane, Jek. Areng ngapusi apa kowe? Areng ngapusi apa kowe? Dipiting sing seru mawon, Ndara. Wah. Kok Prabu, Werkudara Jetan Werkudara. Culke. Sencaki diudunke. Nek kowe ora manut karo pun Kakang tiban senjata cakra. Wah. Aduh Sencaki. Kok dadi kedarang-darang lelakonmu. Werkudara ku ya sak geleme dhewe tenan kok ora. Ana karo adine kok ming waton dimbrukke. Nyun pangapunten Koko Prabu. Sencaki Kula wonten dawuh. sesuk meneh nek arep temindak ki dipetung. Ngestaken dawuh. Heeh, dipetung ora. Oh iku tumbak cucuk. Kapan aku muni ngono mau? Lho, wau nika. Ora. Aku ketemu karo dapurmu lagi saiki. Lah kok dadi kowe iso muni sing kaya ngono ora? Berarti kula wau nyetel wayang teng headset. Sorry kaya tak kira nek sampean ngomongi kula kaya kula wau nyetel radio teng dalan. Nek arep tumindak kuwi dipetung. Isaken dawuh. Nyun papunten boten badhe kula wangsuli melih. Diteni wae. Mula Sara Arut Durna. Ajar kecek ndasmu. Mang kecek mawon mboten eman-eman. Wah, Werkudara. Wah. Nek arep tumindak ki dipetung. Malah kowe dhewe to sing kacintrakan. Wis ngerti dhewe Kakangmu Njadipati ki tresnane kepati-pati karo Begawan Durna. Eneng ngarepe Kakangmu Njadipati kok kowe wani nglarak Durna tok tendang sirahe tok idak cengele kae mau. Dasarmu apa? Dasar kula mangkel. Kula mendem dendam kalian Durna. Ora, malang krek. Wah. Aja tok baleni meneh Sencaki. Mboten. Kowe dhewe kacintrakan nganti dipiting karo Werkudara kowe ditibake lara ora Sencaki. Saged Koko Prabu. Wah, lekas. Drama. Dasmu. Meneng. Kula nyuwun pun bela. Kula nyuwun pun bantu. Werkudara. Oh. Sesuk nang iki aja sia-sia karo Sencaki iki abdiku. Nek pun Kakang ora ana Sencaki, kuwi mengko malah ora prayoga dadiane. Tak. Ben terus-terusno le marem pilani karo cah Koke Anukara. Senengane tumbak cucukan. Nggih niku senengane tumbak cucukan. Mudah-mudahan. Lara ora kowe mau ditibake Sencaki. Saged kok. Sesuk meneh ki ngenteni dawuhipun Kakang. Nek ana Durna kirane Durna gawe perkara, kuwi ngentenono dawuhipun Kakang. Nek umpama aku wis dawuh Sencaki Begawan Durna antemana, kowe mangkat. Isaken dawuh. Sesuk meneh. Hati-hati. Nek krungu suarane Durna gawe rusuh. Nek pun Kakang urung dawuh ya siadi aja mangkat. Ning nek umpama pun Kakang wis dawuh Sencaki Durna gawe perkara antemana. Nyun pamit. Edan tumbak cucukan. Ora kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Werkudara didukke. Singunen aku. Wah kaya le sia-sia lho ora didukke, Dek. Wah, nek nganti kae mengko bungkek kula Sara karo Durna papaku ijole nyawamu. Dukke sike. Aku tak rembukan karo kowe. Udukno sike. Wah, yo.
ngawur ora. Yuh mlinder iki lho. Nganti Durna dipulasara karo Sencaki kowe. Kowe sing dadi jole. Iya ya engko sik to tak terangne tak jlentrehne. Aku mau dawuh piye karo Sencaki? Sencaki Durna kae perkara antem ana. Lho engko sik aku ora nganggo umpama to. Aku ora nganggo umpama. Nek umpama aku dawuh ngono ya Sencaki kon takon budal. Lah ning pun Kakang ki ora dawuh, mung umpama. Mung umpama, dong ora kowe. Wah, Lho. Aku malu dipithing dan tiban senjata cakra. Iki pusakaku kok ya dienggo lho. Perkudara, apa? nek nganti kowe mulasara karo Sencaki, pun Kakang sing adili karo Si Adi. Wah, edan. Monggo Sencaki wis kebacut budal arep mulasara karo Durna. Aku sing ora nripake. Sing sang Katri Gumulung mangroma ing wadya Kurdakura rek kagiri oh Koko Prabu kriwikan dados grujukan geguyon dados tangisan Yayi kula wonten timbalan nuwun sewu sedaya perkawis menika kula wau pun jering perkara namung wonten ki Lurah Bagong. Lho. Sejak kapan sampean dadi Jaya Endra ki? Lho, Jaya Endra piye? Lah kok kula sing disalahke lho. Ora tak takon, nggih. Sing nantang padu karo Begawan Durna mau sapa? Kula. Dasarmu. Dasar kula nggondhali pustaka. Merga kula ora ikhlas nek wujuding pustaka kajeng diboyong karo Kurawa. Ming arep ndene niat elek karo para Pandhawa. Lah karepmu, lah karep kula gondhali. Mongko kae Durna nggawa Kurawa segelar sepapan. Weh lah. Tenan apa? Iya. Kowe tanggung jawab. Tanggung jawab. Nggih. TKT lah. Wis diutus karo bapak. Kon boyong Pandhawa ya tak boyonge saisane. Ning Kurawa tak undurne sik. Nggih ta, Den? Iya, kono. Nggih. Nyuwun pangestu nggih. Iya, tak pangestoni. Nggih. Nyuwun tadha nyuwun pangestu. Iya Bagong tak pangestoni. Nggih. Ndara Janaka nyuwun dongane, muga-muga menang kula musuh Kurawa. Iya Bagong. Menang musuh Kurawa aja kalah. Nggih. Nek kalah nggih nomboki nggih ta? Iya. Gelem ora gelem nomboki nggih ta? Iya. Nggih. Mangka wong arep perang niku nganggo ragat. Iya. Ragate apa? Lho, duit lho. Dudu wong perang kok duit anggepmu wong jajan. Lah terus wong perang niku ragate napa? Wong perang kuwi ragate tenaga. Lah sakniki tak takon duit niku marahi ndek tenaga napa mboten? Iya. Lah nyuwun. Ora nggawa as pait. Ilmu pendremisan ora kanggo saiki. Koko Prabu kula wonten dawuh. Miturut paduka kula kedah ngawrati ingkang pundi? Yayi wonten dawuh. Menawi miturut ingkang Raka ing Dwaraka kedah ngawrati dhateng gegayanipun Kakang Semar. Awit menika becik, awit menika sae lan gegayanipun Kakang Nayantaka menika luhur. Sampun ngantos pun lirwakaken mekaten Koko Prabu. Ih, malah sak mangke kula suwun. Menawi sampun sarujuk Koko Prabu, para Pandhawa badhe bidal dhateng padukaning Karang Kadempel. Kula pasrahaken kawontenanipun Werkudara sak mangke kapurih purun pun boyong wonten padukan Karang Kadempel. Yayin pun sewu sampun was kuwatir.
Bab perkawis Werkudara kula ingkang tanggel jawab. Sampun ngantos Werkudara damel perkawis wonten negaring Amarta. Inggih. Lan kula ugi badhe ngunduraken dhateng pun pamanku Mbayaning Sukalima. Ingkang sakmangke damel kisra kalian Pumrakawan Bagong kula ingkang nentremaken ngaturaken panuwun Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawu. Kaya wis purna jejiban pasiwakan bubana kang padha sibuk. Ingsun kundur ngedaton non ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning mananggilan. Arsa sang foto kundur kedaton siluk saking dampar kecana kinabin gambaran gading kadheraken sanggaring para banjedi manggung tanggung Joko Maloro ingkang samya ngambil upacaraning keprabot. Kawisa saking mandra tindak nyosang Sri Naranata kaya binayang widodara widodari